Halo Mas, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis tidur Mas, Turu ngantuk aku kok urung ngantuk. Ning ndi iki Mas? di kamar. Oh, Turu. Mau Dewi. mlebu jenengan ki aku mlebu turu dewe. Oh, mau nembe arep turu. Wis kon jenengan ki aku meh turu. Oh, Ini lagi opo? iki aku nang kelurahan. Oh ning kelurahan. Tak kira wis turu aku wedi. Burung aku repot iki ngurusi pencairan dana sing September yo. Oh. Kan Agustus hari bayar pajak. Nah, iki sing September kan so sesuk mulai bayar. Oke turu. Jadi ngatur karo bojone wis sekolah. Paling diselen aku ngono. Lagi mama ono kabar. Ora apa ya cuma ngantuk terus aku mau sedina turu. Terus mah ya ben rada mari tenan ya. Pokoknya tak siapin rumah mama. Sing kelonggar bojomu to. Ora mah, ora rumah mama. Kayak kabeh. Bojomu to. Wong nggo mama kabeh. Iya iya. Ning kelurahan bojomu rak melu. Ora lah. Iki urusan pejabat-pejabat. Yo ono lurah. Macam piro kok. Yo iki yo ya dijagongan. Aku dunung dhewe. Oh yo wis mlebu wis nemoni lurah. Iya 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 iya. Iya ya. Wis. Iya. Sepi. Wis pokoknya tak siapin sih rumah. Sepi banget to. Wis pokoknya sehat-sehat ku mama. Aku tuh mau. Iya. Turu dino. Iya. Mawang turu. Awal yo turu. Aku ngerti. Menes turu. Lah ngopo nek begini meneh seneng wong mabuk males aku. Ya iya aku sih seneng wae ngancani mama. Tapi kan terus-terusan kan yo misake mama juga. Waktu nenteng ya. Iya sayang. Gitu. Yo bagi-bagi tugas lah. Mama ning kono ini wae awor kan awor. Ya. Jadi sehat-sehat mama. Iya. Mama selalu bahagia. Ya. Ya, Mak. Ini bahaya. Assalamualaikum.